barang aku nyekel iki kaya wekku ya. Nek nggonku soklat kok. Jorok. Jorok piye? Mosok nggonmu semono. Semene. Kandhane ngayal wong sing duwe aku kok. Semono ijek soklat ya. Nek nggonku soklat iki ireng kok. Wah, jorok kowe. Jorok piye? Mosok nggonmu semene soklat. Mik sing nang omah iku semene iki lho. Oh, alah mik. Aku apa? Mas aku deg-degan rumah samu mik. Ajene mik lho. Ayo tiwas aku wedi rumah saku apa? Jebule mik. Mik. Mogok ya. Iki tak takonane sindene. Sindene suarane wis entek didol nek nggone juwono. Dipenging mangan pepesan kadal ra ngandel kok. Pepesan kadal apa? Pepesan kadal jape nggo tombo lara gatel. Macam rene yo. Sindene tak jloki metenge kok. Bocah kok ra sopan. Kok ra sopan. Ora ngajeni karo wong tuwa ngejloki sinden nganti meteng. Ngono kuwi mbok aku dijak. Kan aku manusia normal. Kowe iku manusia kenormalan kowe iku. Bandingan cedang. Kandhane ya. Sing dikandha pondok. Aja nduk, sik yo. Ora sopan wong tuwa celuk nduk. Sing dikandha apa wok ngono lho. Kok cengenges to kowe? Sing ra sopan kowe. Sing ra sopan ku malah kowe. Lho saiki nek wong tuwa nyeluk-nyeluk anake wedok, ayo wok ora bareng nakal. Lho ngono kuwi. Sing digondole ra apa-apa kuwe lho. Gak entuk. Wok, Memare ngono. Kowe aja gugu-gugu piyaku kok. Ora gondol-gondol entuk ora entuk nek gondolmu lho dak. Jorok. Ngomongan kok. Wok. Nek kowe ngomongan ngono, aku malah kudu guyu. Tabalanane nek aja borosoi. Engko gentenan Ra butuh. bayi no. Bayi semene ora medhokno pentil omonganmu. Semene gedene ana bayi nek ijek cilik mentile ra apa-apa. Cicit. Lah semene ora sut modar no mboke. Pendile. Kowe meneng apa? Weting aku. Sing dikandha pondok ora wok lho. Niki kemandol niki. Ora ngandel. Wong wedok nek kemandol ndak. Ora ngandel ya. Apa? Wong wedok nek duwe kemandol. Sing goblok ya kowe. Neng dinggon wong wedok ya ora ndek gemandul, ning melu ngopeni ngono lho. Ngopeni apa? Ayo gandul-gandul ku. Iku jorok iku. Kok iso jorok iki lho? Wong wedok nek ngopeni gandul-gandul. Ana ora percaya takoni sing gemandul ki apa? Gemandul ning ngendi, Nduk? Niki sing Sidene wis suarane ngono. Ora batinku kan tak bantu ngono. Kowe malah cethok aku. niki sing kemandul niki. Iki malah kurang ajar meneh. Kene. Wis nek jero je gemandul. Dadi si gemandul meneng jero. Nek jero. Oh ya bener ning jaba kena angin laut masuk angin kok. Nek ning jero kan iso dingin-dingin empuk. Ning jero ngendi, Nduk? Niki lho sing ten jero dada ati karo ati karo. Jebule nek jero dodo mau ati. Lho, sing gandul-gandul ning jero mau ning jero dodo mau ati. Alah ya Allah Gusti, Gusti tiwas aku deg-degan. Rumah saku sing gandul-gandul ning jero mau ati. Lho ya ati. Lah ya ati. Tiwas aku melu ngempet wedi.
rumah saku kandhani kok iya apa disayang aku wis cek ambune gini iki apa